tuwi iki meneng iki. Turu kita ya. Iya yo, kan sing kate. Iya. Wong wis ndok kok dadak pesen ndok. Oh, ndok apa? Iya. Ayo. Ndok sing endi to? Ayo. Iki ndok pitik kok. Ayo. Wis ndok kok. Pesen ndok. Ya, eker-eker ngono lho. Ngono. Aja halus-halus. Kalusen iki. Apakane kasar oke. Wonge halus. Oh, iki senengane halus sing kasar nanti iki pinten dadi. Lah cepet sampai nanti. Iya, Bra. Iya.